Boleh gelem bali apa ora? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kok iso jabut aku? Bumi langit tangkep mati tenan aku kewis. Candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Wih. Hop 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 hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Mati kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune bul bakung niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, piye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e ra jamak-jamak. Mono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang beng iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya iya. Iya. Iya wis aku tak mundur. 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 Iya iya. Orang muda sujet wetengmu metu cecule, guys. Weteng kok metu cecule, ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku ora kaya. Nganti ndadekke jugar. Gonku nglakoni tapa Brata. Iki gareng karo Mas Petruk. Tak goleki mubeng mingere le. Persasat tepung gelang kekalangan. Aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas. Monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru, iki alas Bombong Wirayang. Alas sing gawat keliwat. Wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab. Wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah ing alas kene? Kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah ing alas. Gong. Wis sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe Bapak. Saiki Bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak dora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyang ratus ku mendeng kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Dro. Tapa Brata? Heeh. Kok nggowo radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggowo apa-apa. Terus saiki aku tak takon, wong wedok mburimu kae sapa? Tapa kok nggowo wong wedok? Arep tok nggowo apa? Kae abdiku kowe. Sing gawene leladi nyawiske ubo rampe garu rasamala dupa menyang ratus sing tak kongkon. Ora jane kuwi ndek niat apa kok lunga saka Karang Kedempel? Niatmu piye? Monggo Karang Kedempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane
mergo kowe lunga saka Karang Kadempel kowe omongo aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Dra. Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki. Selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun, ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Oh. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Amarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu kira podo karo bapak Semar kose aja ngono saya ngerti sistemnya pembangunannya bapak Semar ki mengaku aku ki biar nyateti bapaknya bangun Karang Kadempel mula sing wajib nerus kiki ya aku kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu SDM-mu rendah SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur ta. SDM ki sumber daya manusia. Ha kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo. Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran, mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad kok ing karep. Wong iki wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Go. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben kasiling samirana mrih paham ora we paham mula tare wang ngene iki niatku apik to Sekar Kadung Kungas Gandanyo Maweh raras renaning driya oh
dipikir-pikir pancen niatmu kuwi apik, Gong. Ning nun sewu, iki Karang Kadempel iki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk. Ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe rak saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku iki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku iki ora seneng-seneng. Aku iki ora ropian-ropian. Ning aku iki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwuni dipali lae para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku iki ora ngerti dalane iki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan iki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono kuwi ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah nang kono kuwi iki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora. Nek ora entuk reget awakmu ora suci. Kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ayo. Bola bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Heeh. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa selak-swalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lha arep goleki we nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Hamblus engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho. Nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya rung ngerti. Lah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoknya kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali, aku ora mer muleh. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Ngono nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora celemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ngerti, nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi.
nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa Natanegara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Bireng Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong, nek nang kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis Bagong iki wis muni ndek arep wis ora bakal nyawang sapa wae. Rendemi ke perang lo tau mesti sopo-sopo diwaneni teruk lah iya aku ya kuwatir nenek ngopo-opo bigong ngene wae kowe rasa do melu-melu toh kowe iki tengok nang buriku kene engko nek nang dewa tekan-tekan kene aku sing tanggung jawab kowe rasa jumangkake suku ngerem-rem biahake asta cukup aku dhewe sing temandang karya mati urip tak sandangi ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa Natanegara rek ayo ayo gak disuluki oh iya sikro-sikro yen mremono kanca sikur ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurta kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelar ong dereng ngantos parepa sami Mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih parantamaning penggalih Lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madya padha nenggih utusan sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulan Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbeku yaning sangya para panakawan. Yen ngandika magawe obronto iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora, Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong Wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pangbekti kula kunjung Bu Kulun. Ah, kencang warudayang lak-lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Bu Kulun Bathara Antarada. Wah, aku ngaturaken tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nering sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangi ki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo. Kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nene nggih, Pukulun.
kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekecaken lenggah kita. Gose. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya neng kita ora sah nganggo. Wah wis ditukoke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dana kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi engga jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa ya tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sak karep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni topo ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni topo brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumandukane kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku topo brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan kalon panjenengan ulun. Tedhak ana ing madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming ponokawan, ming batur. Ming kawula cilik nanging bareng sekung Subrata nglakoni topo brata. Wah, dalah. Lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing kono Bombong Wirayang. Dawing wang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kulo, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terus saking nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa.
kula ya gumun lho ngatasé kula niki mung kawula nglakoni tapa Brata, monggo lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah mungkin no, mung sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabeke ora. Hah, kita ketapa iki jan-jane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pokulo niku dewa kok mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri kulun pribadi. Oh, ngoten. Jelasé ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati karang kadempen niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Neng kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sak penake dhewe. Ya men nek ora digetak ngono lho, kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngangkon Bagong Bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Nek Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki ndelok Bagong karo sapa-sapa ora kualat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, trundulu tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak ulun bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga bapak kagol perkara apa. Mungkin bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Rapopo dilek wae. Rapopo dilek. Antes yang ki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Ning nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye ta iki? Iki genawe wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetok ditantang omah. Papapong, ngono kowe. Papapong. Aweku mun. Kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Wah, dadi loka tenan nek carane kaya ngene iki, wah, Jan.
Ha iki terus aku lar golek-goleki bapakmu nendi? Oh, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang Pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali ya. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Okay. Hei, sapa wae? Lho, kaiki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Lemes bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Waduh, tok sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat. Eh, Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikulunrada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikulunrada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo, Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali. Ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nenek Bapak Semar ora ketemu. Anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip. Goni tipreksa marang mobah musik yang para tita. Aja dianggap dewa ini duur dewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ini. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok bisa gue. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur rawani, rasa do melu-melu. Lah, kowe nanti aku arep lunga iki bungkusanku arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ra. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Pinter tenan beda. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki, ha aja.
ngerti aku dope padake anggere cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mula soro karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Hm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, lagi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tak guna. Ora minggat larak dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Cluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mulai nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana diwaning geni, ana diwaning banyu, ana diwaning angin, ana dewa sing ora wedi. Wis ta? Lah kok do ngeroyok karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe do ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae. Gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisro karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wing wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kerok ora. Lah ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Anak Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ra wani. Kok ngono kok? Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Mung karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana? Iya. Ngasu ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang, kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Iya. Kana gareng muleh kana. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir.
ora tekan 40 wae lek mau nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku, Ren. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Yo. Kencang waru doyong pak pong buk bolong alicu deh sama singgawi ya nadian orang kabeh poro duran doro ingin derek ke kalaman tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yang toku dunundung ngelawan Bagong gane topo oneng lengkeng Maha Meru oneng wono bombong wirayak nuning gipu ulun Bromo wonton timbalan ingat dawuh ya mau dipati iya wonton dawuh ulun dina iki kita aja dikangelan jengkir tundungan Bagong dimen Bali soko Maha Meru soko yang telengking wono bombong wirayang sabab kasu tapaning Bagong nadian Bagong idrajati wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ini yang batur mengpono kawan nanging daya kekuatannya bisa sundul ono ing kayiwangan nakaryo goro garan ing kayiwangan lho mekaten pukul malah sama ketinggalipun Bagong berguguk mutawatun piyambakipun boten purun wangsul dateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Mergo yen nganti terus-terus Bagong ning lakoni topo wae sing ora tentrem kayangan. Ih, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Pukulun. Kaiku kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika langgalah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ning ati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewani. Lho iki ngestaken dalu. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Ewang ngono ya nggih. Lho iki ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit, Bu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra oh wisanggeni maya Wisnu Pratendra oh ngati-ati lho kok aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa weten. Pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan mamping kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Ha. Ha terus piye?
ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare bukan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku ado tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larem mbelani kapan? Hah? Nek mbelani, mbelani ora sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ngong orang guna magawiyo gelariro wang wang ngong wow cukup-cukup langsung loro truk mungsuhe loro ya, Tru, rene, Tru. Ya. Ngrasak kuwatir, pokoke nek kono telu, adi ya telu, kono loro adi ya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Lah mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Pikulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun, Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang lan coba bacutake nggon mung nglakoni topo yo Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wo Bathara Brahma to heeh dewane ngopo dewane geni wo ngambil reke lho kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mesti ne kowe bali yo aja ngeyel ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah candra dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni apa. Tur dewa tak kon golek bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa? Niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nudoke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki,
duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petro. Loh. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang lu rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku panggah tayoni. Tata-tata Tru. Iya. Girap-girap. Ah, semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem neh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh, tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak dengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guwang kok, Tru. Mergane wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokan. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Tru. Mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nang ndi?
nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tahu tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen wis pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk-tutukmu aja, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae nyong ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyong mburi. Mati. Mulai gantine dodho apa nyong? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mer gane pati bodoh mati. Apa kowe mati aku. Bodoh. Bodoh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Surawata Jamrata imbangen panca bedaya. Candhak kowe panjamu. Kang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kena apa kuwi? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan. Terus
Kowe iki ra iso renung. Aku di Ejo ra iso renang ngendi wae tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajare renange lho nggae lho lho lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar truk. Slamodar. Yo kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe iki ra tata. Wong iki kandhani ayel, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan opo? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebo niwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cangleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mo. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Ajare. Brama mundur. Dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Gunangan Yama dipati ajabut nyawamu mutadine pati. Jiki awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Nggir, minggir, gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo etungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekan sing mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Gombelani karo desaku, gombelani karo kuthoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora pendel, tak tendang tenan ra mikir kowe kira. Karemu wong. Sing tukang jabuti kuwi, ha.
Njabut nyawa. Kowe arep mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang njabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali njabut nyawamu. Piye? Njabut nyawamu njabut. Nyawa njabutan. Kowe iso njabut aku? Bumi langit tangkep mati tenan aku ke wis candhak sirahmu sendal nyawamu wis hei op wah angel banget ta iki ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki ora bakal iso tak jabut wah Adi kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e ra jamak-jamak. Mono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, are glelang ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae kowe? Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya iya. Iya. Iya wis aku tak mundur. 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 Iya iya. Orang muda sujet petengmu metu cecule, guys. Peteng kau metu cecule, ayo ngomong no, Betara kulur awet dia kulur ayo. Kang Rodo, kunawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Induk setaku kinem. Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Maha Meru. Ingkang dipun suwun, Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar botenipun martosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dharadantaning para dewa kalian pun Bagong ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawut boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone hong Tru sapa iki Tru Betara Guru Hah Betara Guru kok yaene wis menyang lho muridnya dorong teko kok wis teko
Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing ditandhani. Heeh. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lingosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh piye ulun? Kita ngerti ulun sapa? Nene nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon marang prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kana. Senengane kok ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mule kono, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen meng guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Ponokawan Bagong. Pon mang tibake nek pancen ni ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Ponokawan. Kapracondang kontal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Rodo, Bagong sampun kendhang kapracondang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Thank you.
Pandhawa tata Kadewisraya Indriyangsa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng Durga kula nempang nanti kau yang ada apa pukulun kaget kita ulun timbali gurawalan raus yang mana ipun yang abdi pun mandio berdari Durga tini paduka ngawing yang abdi pun permoni pun tendawa timbalan paduka yang katus bundi pukulun para wadya bolo jim setan periprayangan berkasaan ilu lubanas pati ngelenglek balungatan dak wadya bolo dandang mangure kita budalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga patopan ngaturaken panuwun ing manapa pepindhan pukulun dene patuko sampun maring tedha dhateng para wadya bolo berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dalu mamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga.